Minyang Suawe. Memlikor sayap. Tak ya? Dak, kan gelita ya dak. Turu tak apa ya? Lemon. Dorai, anci kejang ya? Anci kejang dak? Yo iki. Eh, apa iki cerah jenisnya? Iki jenisnya apa iki? Eh? Eh, asli ya. Di betul ke? Jual kali macam ni. Eh, to. Di nak semua. Kok matang kodi ya? Matangan. Hamilan. Ono anake. Kodi ning ngene weteng. Mateng ta opo cara? Mateng ta opo cara? Iku lho kok kodi ning ngono. Iki Mas, iki weteng. Peteng lho. Hah? Iki ya? Iya. Ngono peteng. Iki? Wetenge dudu kabeh. Kok nganti ngono? Lho. Terus mesti mau berarti ya. Nek normal ya lek air. Makno. Nek ora normal lek air. Ha? Badi ta ora? Ya iso badi. Makno rugi ya. Heeh. Wis ketok iku. Iya nek maksudnya cara pas mana terus mbok ekek karo sadak ekek. Lah ora makani gedung radu lho itu. Gedung randu protein gede ya? Meteng ra. Orang to? Panas. Kelemon nah? Panas. Semon berang. Jadi terus ter mana bapak kami semua. Bau wedi ya, tapi cuma di eh. Wedok ya apa? Cendi. Malah apa sing cendek daripada sing dubur ya? Dubur nek lanang irangi bangi padha ae. Kau ini ngangkri ah, raiso ah. Orang tuh tuh kayak tiga nama. Sini apa tiga nama anci anci dewi. Ya iku ya. Murah. Kare gowo. Tengah gelemai. Iki lanang. Cus sih. Peran. Awalnya kuantil ya. Ijemik ya iki. Yes, belum ram. Tapi wis mangan semono ya. Wis. Ya di sini, Matengan, 5.5.
iya iya biasa. Di lanang kan? Iya lanang lanang. Nek iku kan wedok. Iya. Ya. Tidak larang wedok karo lanang. Wedok itu nek nganu manak berare. Lanang kan ora. Jadi ini larang wedok. Ngono. Bisa diternak. Apa enggak kok buat tidur ya? Macet nih. Pak Sabu tawa 5.5. Yo tinggu koroan. Apa susu nih? Matang ya. Sing jiwa tengen nih. Nek gede-gede matang. Nek cilek gede. Gede nih matang ya. Cara anaknya siji ya. Susu juga mah ber. Nek sing iki lho parah ya, nemen luti ya. Ini peku ribet aku mau tangan ini karena ini. Ini. Karone cara nek pomo anake loro ya nganu dene. Kau wedi gede ya. Kan ya. Superan. Oh semene gedene. Amin tua.